kayung-yung dadi srana iku jemu wiji ing panemu condong ing kalbu
Manggala Mukti Taruna. Manggala Mukti Taruna.
Andra ingkang Positor Asik Samya loro mungke Ayo Bayu apa? Ayo all artisnya Halo Mukti Taruno La ilallah La ilaha illallah La ilaha illallah Wes wancine tarsati elingke wes wancine padha arindakake Noneno Noneno
Mukti Taruno. Wis wajite tansah dieling-eling. Wis wajite ono anditake. Iso tayang tapi wajib gawe Manggala Mukti Taruno. Wis wajite tansah dieling-eling. Wis wajite ono anditake. Gawe pangeran soal jati lakone kanggo pangeran waktu kudu tansah dijaga ayo biar ane sing tumadina sampurna yen sangat saya ingat doket tidak mungkin hati saja keping prayoga bahasa